Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawu sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki kono barang 5 hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati itu tambane ati. Indah qaswatihi nalikane atose qalb. Wa hadhil khamsatu utawi ikilah barang 5 makhudatun den alap dijupuk mingkalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kaya dene perkara dakara kang nyebut ing Masab An-Nawawi fit Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zadalan nambe sapa ba'dun sebagian ulama hadhil khamsati ing atase ikilah 5 nambe asya ing boro-boro perkara kathiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiannya khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5 tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk hati-hati mujalah satu sholihin yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh ayil khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong saleh-saleh. Terus lungguh be wong saleh maksude lungguh pas ngaji. Ngene iku khuduru majalisil wa'di nekani majlis-majlis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sanggeng wong sing slurup ku manane tenanan fil batini ing dalam barang batil. Jadi ngancani wong soleh, menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan njupuk sing sithik minal halal sanging barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati wis padang fatan jali mongko dadi pertelo. Lo fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati. Nah kiye kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon yo. Nak pakanan halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso napa ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Dadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku manane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa ana dawuh salasu khisalin turisul qaswah. Salasu khisalin te ana telung tingkah uturisu iku iso nyebabno apa salasu khisalin al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok. Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksude wis atos tambah atos ora kok sangka atos dadi. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin oh. Cek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoke utang jasa be aku nanti jaya utang jasa be aku mergo ngaji.
Wa qiyamul laili lan obate ati iku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodhati sause melek menanomi sang turu. Maksude aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi kanjen melek bengi perkara salat tahajud ora kok setengah papat ngilir rong apa? Isa ndablek jenenge. Mosok setengah papat urung napa? Isa. Wa tadarru ulan DP-DP ne pangeran inta sobahi nalikane meh esuk ai inta kurbi tegese meh marki esuk. Ai tadarruul baki tegese DP-DP ne wong sing nangis nangis tenan fi awal akhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati ku wektu muncule tajalline pangeran, wektu tajalli, wektu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zatalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk hati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati ziarah kubur. Mesti delok kuburan iki lho. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye iku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layabane ku sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo delok patok mok setengah jam, delok wong wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soalnya tong dhewe engko pangeran pirsa. Kemko di sepuro, orang sepuro ya keben-ben, jadi salah di sepuro. Nak ziarah ya ape, jelalatane wis ora ape. Wa zata ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabiron hale wong sing ngalap teladan di hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finazi ing dalam klerak-klerak wah iku sinis. Dadi nak Mustofa klerak-klerak delok kene iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakit napa? Sakit nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok. Yes, sok wong nazak anjen yo lara tenan. Niku nek didelok malah lara meneh malah dadi srausane niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing wau lho sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujalasatu sholihin qiraatul Quran ikhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasab. Wal maqala al khamisata asyar tadi mun maqalah normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar makalah sing ke-15 an jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Qala dawa sapa aliyun karramallahu wajhah la ibadata kata fakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine kata fakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala yudo ata mongko ora ana padang wujud lahu kedhe qalb. Wa fil khabar niku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkur saaten utahe mikir sak mongso. Nggih saiki maknani sak jam, mboten nan ora. Maksud sak kok sak jam dhisik ra ono jam wae tafakkur saaten te mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh iki. Yu khairun wa apik min ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani.
Ayat tafakkuru tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratil mauti ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun duwe apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krono perkara ya tarota bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ing atase mengkono-mengkono pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek pangeran sedanten, ulama parek pangeran niku nomor 1 baru kae mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawai pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan, kita baleni malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Firaun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan. Nyawamu pe mati ya merusut ngono wae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarjiunaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu, punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Lalu Quran nak jelek manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh nggawe kuman niku piye carane? Oh itu kan mau tidak mau gue yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Gue ibadah ratusan tahun mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar. Mergo diwarai calane eling pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini gus susah tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nganti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun kalau. Pasti kalau sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne dhewe awak nyoro iki.
Ya kapan mau tak duwe Mas ben. Aduh matekno wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruhan wis beling, raine beling pantes gue. Jadi ben ngono, pangeran yo ora kalong rahmate mus tenang ae gak apa-apa sing. Engko tak lapurno, mboten napa-napa Gusti disumbul. Suka ge boten, kiai ge boten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Suara. Dadi kiai gedhe wae enak rezekine akeh. Tapi ning dunya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuhe bapak. Termasuk dawuhe bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing gede sing pidol iki. Nah, itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risih dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumuluhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan itu. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan kok jugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah, itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi, tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya memang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Jogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dianggap wali paling wong sowan nggawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ning 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam bis swarga 1 juta jaluk swarga. Aneh-aneh. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa?
Tapi lumayan seneng kiai tapi ya seraba. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku sumeneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwes pun dituwelpon ana dering apa HP, goleki HP deh terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Wong Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifatnya alhamdu mil'u samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ilaih. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing Anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat wong Arab kagum. Ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola ngersalah Indonesia diduduk apa? Jajal aku. Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu kok. Mesti gue ger gurune kayak gurune dhewe ya ora nakhune. Lah kok. Gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Malah. Buareng sholat, sing wong Jawa itu ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdulillah. Kabiran yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlaq. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajbur. Dicucuk. Masya Allah anta fasih maksud itu bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan panjen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayuhan nabiyyu munada mufrad, ayuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman cilik salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok barokah ngono iku sanggeng. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ra salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik haji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling gioblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan dilatih. Yo nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 3 dipraktekno tenan. Ngantem pertama ning jam 3 ula wis bener kabeh. Sampeyan ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar
syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar diulang. Orang setan dalam dolar, wah senengan ya. Itu jelas nih gue takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kadasa. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah. Itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun. Orang pinter weh. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan lu. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serangan ora salah. Lho kok bolak-balik haji tawaf, jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine kene niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iki mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ra ono, yakin ra ono. Terus tak kok Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, pokoke kula melok." Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nak wong alim kan ketara geneng ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Bapak, pokoke terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih al-aqal apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya kita. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misale kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa. Wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong ngrasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6.
Sing mutawif didudono doa putaran ketujuh. Lho Gus dongaku tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tahu nak mutawif tak takoki, tapi rahasia tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabnya lucu. Gak Gus gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kena apa ora kaji? Ku wesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus, kuwesel sabu. Tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji, itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat loh. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang no. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis ya Allah, nus aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot menang ngajak wong iki wis. Mau nangis utange bawa didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen orang takok haji karena saking tapi ya seneng loh tetap seneng karena itu ilmu. Karena terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Suwangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya gerono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real lho. Iya gue Indonesia tok. Wah jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau iktikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijr Ismail. Itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawif nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang.
Tapi nak nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong terus atau wadus, terus ono maklar umate darani salatine Mekah ngono wis iso dadi wali. Kok rugen itu dakok pinggir segara. Terus klunak jupuk tegesan terus muni iku ngajine mbek Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting. Sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jan wali. Wali kok ameneng parah. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pinggir segara. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parang tritis, misalnya Mustafa milihnya parang tritis, roh wong buka aurat dikandani. Bu, niki hisabe berat diklambeni lah, diklambeni. Diwarahi carane ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo urutannya. Urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya sok apik, pokoke intine ulama iku apik. Ayo milih dadi ulama apa dadi wali? Ayo milih dadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetep ora kasil, bismillah tetep ora kasil. Ora iso kabeh wis. Mengen kula nu ana wong aku jek eling betul dawuh Bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman Ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau Ihya teng ngarepe jenengan. Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa putra kiai, Gus kepen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan caranya bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi mbah iki. Halmi template 10 juta. Dungane mbah yo yo masyaallah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumangsa Syekh Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bar mangan pitik mulai. Wah iku. Entuk dhek 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakipan wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lho. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Dise eling mesti. Ayo fa'ala yafailu tafila. Na afala yafilu. Ala nasawa eling. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridé ana betina ruame. Farroha yufarrihu tafrihan ngono betina. Masa repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa dimasu. Nah itu sagia ini mesti London mergo oleh tasrifan terus kena muktal apa mudoaf. Nggak mesti mikir. Orang pinter lah mesti mikir. Lam yartada apa lam yartadi. Mesti mikir. Ayo kena mau coba lam yartada apa lam yartadi. Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi, mergo khatfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi sangka irtada yartadu, berarti macamnya lam yartada, perkarane mudo. Lah aku bedino sorokan, mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu
Kono lam ya lam yartadda. Mergo mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nek doane ya tak tampa sorokan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim mau kepen isin. Lah biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isin ayo jawab. Ra usah yo. Kepen alim mau kepen isin. Wisan Mus, biasa khutbah pah-pah, jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cilik-cilik wae sorokan mbak aku, bocah ahli aja. Salah yo pantes. Ya tahu kalau diparani kiai wis sepuh Gus ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun Gus. Nak salah Gus salah nomor ketua, Mbah. Matane wong tenan. Saiki lho nate beberapa kali di santri tuwa. Dal syaratte iku kudu murid sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja, ngaji sing top iku murid sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sida ngaji apa sida isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono nguri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol nguri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik ikra ala hadza. Kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Rada kotok Imam Syafi'i ora rontok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rada mangkel. Bocah iki piye karep. Dia pertama teko. Terus ditakoki. Min ayyi an anta? Kamu orang mana? Min fata Quraisyin. Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora dihafal lho, pancen roh terkibe, pancen kono kowe kan dihafal. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nurun fala tudfihu bil maksiyah. Kowe sumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih, saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kersa nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab itu. Nah, ngono akeh tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Bahmun Al-Ulama Al-Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya yang khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nara gelem ya segini ki. Teko ngaji bar mulai nyate klatak, alhamdulillah bar ngaji. Sekarang pokoknya lapor bojo, wah bar ngaji deh, pokoknya ngaji nih gue enak. Lah yang nerang nopo, gak perlu, gak perlu iki lo rekamannya. Aduh, murid tak dong ini, agar kon nerang wong liya seribet ya, tak kayak file, takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno apa milih ngekeki file? Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Sadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil a'la saya tidak sempat ketemu.
Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam watok beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak. Sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan nih senenge aku kowe wapal Jalalain wis alim terus ngaji ning kene. Masyaallah koyo apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya dong santai. Gak ada harga diri. Malah nih kalau gojol aku gak haram karena wis digojol ora ada harga diri ya santai. Saking apik atine menoh. Dadi gak gampang gelo. Qalbin salim apa? Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok muridnya iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takriran, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi mbok terkep rofa kok Mbah Mun maca jer, berarti tekem cek kualik. Rofa kok menculote jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan. Dikandani gurune, habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Kita pendek ini hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulli da. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dekne pede wae nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat. Cekel dicokot ya wis taqabbal wa minna minkum ya Allah. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi apa salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mane bener ki ngaji mbek guru ni bener. Dadi nek kitab salah tak bener no. Tetep mampu lho no kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo nek ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane yo. Golek isin yo haram. Sarau semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah ya, wis ngaji ngene-ngene wae wis ganjarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? Swidak tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin ngurip-ngurip agamane pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi enggak akan menandingi kebaikan
ulama. Mulane sampai patah piye? Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal saat maknane ora sak jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saaten niku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ngono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasaah arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60. Ya ora ono Nabi. Dadi saah itu udah sak mongso no? Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 3 menit itu wis sak saah. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. iku ora ulama iku pedagang. Apa meneh mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik terus engko fee-ne akeh. Tambah ulama iku maklar iku aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan yo rame-rame Islam tapi wis ora ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus wae asline iso cuma adab. Ya tak wari carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab wae Gus wae. Dadi kesane ora krana bodoh tapi apa? Adab. Ya ngono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'huduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri te hasil ikilah kadar mutawaqqifun iku kandhek ala makrifati ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Ismata lam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah kaifa halika ya apa ya tamakkanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong biqalbi ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dhewe Imam Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran makrifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uta Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau wahem-wahem atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Wis rungokno tenan ben dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kau ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu ratus ngono wis amben ning gunung ndihen. Kowe milih dadi gunung kidul apa milih sing segoro? Gampang di cara populer rohan dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segoro apa ning gone gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Ngomen nyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahud, ada nasud, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil.
Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih. Itu ada riwayat unik ya, Fuad. Unik betul. Ada orang tuh sujud ke Misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si Soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si Soleh ini marah. Terus dia bilang gini, "Fawwallah yaghfiru wallahu laka." Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak mengampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni janjok gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul lihadzal fata al-abid man dzalladzi yata'alla alayya alla aghfiru dzunuba. Man dzalladzi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karepe dhewe. Misale Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Khen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya canom iki saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ramah memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kayak ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan, mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh zaman. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzatnya bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngono iku. Mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Mulane koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso ilmu ora manfaat. Ora iso. Iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa sedintai Gus Pak. Pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus nih, masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih teng Boyolali. Kulo riyen mufti lho, saat dia kan wedhus. Tapi teng Korea Gus, mate nopo iki. Guyon iki. Wis gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora muftine, ikhlas ya. Wah yo Gus cocok. Ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, ngon wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah tuh enggak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu enggak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka.
Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al kayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al amani. Tapi khayale ning Allah. Dhuwur. Kayak kowe nih lha ora tau ngayal dadi wali ora tau ngayal bu swarga pokoke urip. Bar ngaji mau seneng apa klathak sebariku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka gak penting relasi. Amit-amit tenan di murid gue amit-amit tenan Yesus ngaji sabar pokoke di murid gue ngaji sabar. Aku urung tahu roh diskusi cocokan makna mau Gus Pak maknane opo urung tahu. Akhir diskusi ku mesti yo tuker-tukeran apa? HBB kenalan. Urung tahu aku keterucut roh. Mau Gus Pak maknane apa? Perkara apa gara harus takok. Lagi makro ana dhewe. Allah karim ya Allah ya Allah. Amit-amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridan wis. Kula de guru Mbah Mun yo sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, Mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula wis dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wis nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Suwe-suwe ora. Tangan-tangan bener. Pertama yo kecewa gaji kok model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain. Terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah Allah tetap sebagai Allah. Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Mulane kok kula maksudna sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, pokoknya. Jadi sing diarani ma'rifatu ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada kayak mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul hawadis. Wa majaril fikri utawi lumakune pira-pira pikiran kasiratun iku akeh. Faminha wa asrafu alamin. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha zinatal arsy.